Lah masak sego carane piye, Bu? Beras iki engko kei banyu, Pak. Jarake kira-kira sakmene lho, Pak. Engko terus dokokno magicom, aja lali ceklekno mengisor. Lah masak bayem piye carane? Nah, masak bayam ki gampang, Pak. Nggodhog banyu, engko nek wis umup, bayeme cemplungno karokan bumbune, uyah, gula karo bambang. Nak pengen sedep, kei kunci. Ya wis, Pak, aku tak makan sik. Iki lho, Pak, kulake ade manci. Iya, Bu. Lah segane karo sayure wis mateng apa durung? Ya wis kabeh to, Bu. Beres pokoke. Karek ngenteni buka engko. Jajal tak tilikane, mateng tenan apa ora? Lah kok ijek utuh beras, Pak? Lah kok iso, Bu? Lah iki lho, Pak, durung mau ceklekno mengisor. Nah terus piye, Bu? Padahal wektune wis mepet. Lah buka apa? Alah mbah. Yo kae nguyupi sayur bayem ae. Pak, kok ana kuncine? Ngomongmu ben sedep repokon gawe kunci, Bu. Maksudku ki kunci bumbu, Pak. Ora kunci gembok omah. Lah terus piye, Bu? Yo gak iso dipangan ah. Nah ngono satu-satunya sing iso dipangan yo mung karek kolak iki, Bu. Aja. Lah kolake bebekno sapa, Bu? Apa tangen omake? Kok malah bebekno mae? Awake dhewe engko buka apa? Tenang wae, Pak. Halo, Mak. Aku apa dolan nggih sampean ngeteri kolak. Mae wis nggih es buah, Nduk. Tapi aku pengen aweh kolak sampean nih, Mak. Tapi iki jame wis mepet iki. Kowe buka nang kene ae sisan yo, Nduk. Bojomu engko jak. Oh ya wis, Mak, nek ngono. Ayo, Pak. Buka nang nggih Mak. Oh, Pak, pas beduk toh. Ayo. Loh.